Terus anak esik apa Pak Nesik? Ya Pak Nesik. Eh, Pak Nesik. Pak Nesik. Pak Nesik. Tuku klambi rupane putih Pak Sapari rezekine akeh. Cocok. yang ngono yang ngono jale mas ora mama Apa mau? Tuku klambi rupane putih Terus Pak Sapari rezekine akeh. cocok. Nek ora rezekine akeh apa nanggap dobrak? Ora mungkin ya. Bisa no. Tuku teri ning pasar anyar Pak Supari rezekine lancar. sing rukun Tuku teri ning pasar anyar Heeh. Pak Supari rezekine lancar. Ya akeh ya lancar ngono ya. Iya, no. Heeh, pokoke sing apik-apik le ning Sing ndongakno. apik-apik. Sampe nek menawa selapanan nganten nanggap meneh. Selapanan nganten nanggap meneh. Masa aku moh gelem-gelem. Lha kowe gelem sing nanggap tekor kok. Modelem. Kowe ku mbok dukung ngono kok malah ndondoni wong dikarep. Lah selapan nih lagi pirang dina. Lah apa mau iya kowe gelem apa ora? Yo gelem. Lah iya Dek, ora gelem dukung malah ndondoni. Aja selapan kesuwen. Lah, lha piro? Sepasar langsung nanggap meneh. 5 dina. 5 dina. Wah, jios gandos. Jos ah. Iki mau bapake to Bapake. wong tuane manten. Saiki ngantene. Nganteni. Heeh. Nganteni siapa, Pak? Ngantene Ya. Mbak Is, Mbak Is karo Mas Us. Mas Duh. Pas wedok is lanang us ngono kok. Aute kok mau mbak nganten tok. Mbak nganten. Kelalen sing Mas nganten rung tak takono. Lho, iku Ngapunten Mas ngantene asmane sinten nggih, Bu? Trubus. Wah,
Tribus napa trubus? Trubus. Trubus. Trubus iki tegese tukul. Oh, trubus. Trubus terus semi. Muga-muga ya semi reje apa kae kaya semi iki tegese rak selalu tukul. Selalu tukul rezekine ya, Pak. Rezekine lumintu. Ora ana pedote. Betul. Ning sale Aduh men. lho karek aku to sing ape lunga aku kok Ning sale kene ada cedak kok iso tekan Salim. menyang sale arep tuku kotak muga nganten nendang paringi anak. Amin. Ning sale apa? Tuku kotak. Tuku kotak. Muga nganten nendang paringi anak, ndang paringi momongan. Amin. Ora akeh-akeh Piro? kalih dosa. Ora akeh-akeh kok kalih dosa. Lho kalih dosa iki pira? Kalih dosa ya 20 kakean nah, paling ora ya pira kono loro apa pira. Kalih dosa 20 ku nek cara cah sekolah. Lho nek cara cah sekolah. Yo Lah terus? nek cara dagelane kalih dosa ora 20. Lah terus kalih dosa? Kalih dosa kalih mawon supados mboten rekoso. Wih. Ya ta. Hebat ya. Melu Kalih kabeh. mawon supados boten rekoso. Yo. Melu kabeh. Melok kabeh. Keluarga bercelana. Keluarga berencana, keluarga bercelana. Arep mbok rencanakno tirik-tirik ning ra dicelanani. Oh, apa ora ungkrap terus ae lho sono. Kok model mau. Ayo ganti kue. Oh bar iki sankas balik sindene terus rampung. Wis bar ya oke. Tuku gule diadai adah muga mantene sakinah mawaddah bareng. Tuku gule diayadah. Muga mantene sakinah mawaddah warahmah. Lah enggak nyangkani adu temen. Tapi, Balik karo Bu Sinden. Sinden. Ya. Nandar jae nang kalangan ngambut gawe yo bebarengan ono ya ono ya mas ya mas kita tawa lepas sampai kolong Janggolan. watan berotot lan prasojo Alhamdulillah Heeh. wis ditekake kalian Bapak Supari. Awak dhewe ngaturke matur sembah nuwun dumateng Bapak Supari. Awit Kowe aja ngeleh jeneng lho. lho kok wah. Ora mbansae kok ngeleh jeneng. Lah sapa mau? Kowe jeneng lah iku masam sembarangan piye? Lah kok sembarangan piye? Ora Supari Lah yo. sapa mau? Aku tekok kono mang gak Supari yo. Oh, Bapak Sapari. Lah iso. Salah sih. Sembarangan ngeleh jeneng. Gawe jenenge kowe bancaan biyen. Bancaan? Lho iya masam. Jeneng ngono ku biasane nganggo apa, Pak? Lho. Jeneng kuwi gawe jeneng mak cepret, bancaan, Bancaan. jenang piring patang abang. Oh, brokoan.
kok sembrono boleh. Jenang piring Patang Abang. jenang abang patang piring kok iso. Lho, lha ngomong piye? Jenang piring patang abang ngono e. Salah. Lho omonganem iki ya sing salah. Lho, lah iya, gawe jeneng iku ora sembarangan. Iya, wis Ora ngerti. sepele. Iya. Biyen iki bapake mboke nggih jeneng. Iya to? Dibancaki Bancaki nganggo jenang piring Patang Abang. jenang abang patang piring. Aku muni piye? Jenang piring patang abang ngono. Salah. Lho sing salah ya omonganmu kok iso. Alhamdulillah wis pirang-pirang suwi gak sowan mrene. Pak. Dina iki tinimbalan panjenengane Bapak Sapari nggone kagungan hajat walimatul urus. Walimatul urus. Heeh, gampangane wong Jawa wis mantu ngono Mantu. ae. Ewah mantu ya, Pak. Mantu. Kowe ngerti tegese mantu? Mantu ya tegese ya iku ah. Mantu kuwi Hmm. anake, bojone anake. Anake bojone anake piye kae Maksudnya kok iso? bojone anake ngono kuwi ndara mantu ah. Mantu. Mantu. Iki jarwa dosok. Jarwo dosok. Ngerti mantu. jarwa dosok? Mantu apa, Pak? Mantu. Apa iku? Ora eman prabeya sing wis metu. Tegese. Pak Sapari Ya. ki ngetokno dhuwit pirang-pirang juta lah ora ndek rasa eman. Ora duwe rasa iman. Heeh, iku jenenge mantu. Ora eman prabeya sing wis metu. Mergo apa? Mergane. Wis dadi kewajibane netepi darmaning sepuh. Wong tuwa iku rak kewajibane nang 3 perkara tumrape anak. 3 perkara ya, Pak. Lho iya. Wong tuwa kuwi 3 perkara tumrape anak. Heeh. Apa ae sing siji, Siji, Sing siji. gawe jeneng-jeneng sing apik kanggone anak. sing apik. Heeh. Berarti tegese artine Lho, jeneng kudu apik ya, Pak. Kudu ana maknane, kudu ana karepe, kudu ana tujuane. Dadi gawe jeneng iku nek iso ya sing apik mergo kabeh iki ana tanggung jawabe. Ana tanggung jawabe ya. Heeh. Sing nomor loro, Loro. kula wentan anak saapi-apike ben duwe akhlakul sing karimah. Oh. Kudu bimbing anake. Dibimbing dituntun. Tuntun. Nek awan di sekolahno nanggone sekolahan umum, Lah nek bengi syukur bage sore to bengi di sekolahno ngaji. Lho, iya, ya ta. iya, iya. Iki digula wentah ya elmune donya, ya elmune somben nang kono. Oh. bener. Iya Terus sing toh. nomor 3. Sing nomor 3, nalikane bocah wis dewasa. Iya. Liya to kok Wis dewasa. kok pengen duwe bojo. Duwe bojo. Nek iso wong tua golekno bojo gak apa-apa. Wong tua kudu golekno bojo. Lho iya kewajiban iku. Nek cah saiki mbok golekno akeh ra cocoke. Cah saiki do Wis. golek dhewe kok. Iya beda karo zaman biyen. Nek jaman biyen kuwi Nek digoleki. biyen rak gudel nusu kebo. Lah nek saiki Lah saiki rak kebo nusu blantik. Zaman saiki karo biyen nek biyen iku anak mesti rak anut wong tuwa. Anut wong Saiki tuwa. wis do pinter golek wis do dhewe-dhewe. pinter dhewe-dhewe. Sing penting waton cocok lo lagi njaluk pangestu nyuwun donga restune wong tuwa. Njaluk restune wong tuwa. Lho iya no kan. Nek direstuni lagi iya niku ya, Pak. Tetep aja ninggal wong tuwa. Aja ninggal wong tuwa. Tetep aja nglalekno wong tuwa. Mulane ana tetembungan Piye? kiblat papat 5 pancer. Walah. Lho, tembung tuwa iki le. Mulane ana tembung kiblat papat 5 pancer. Pancere wong tuwa iki tegese aja nganti lali karo wong tuwa, aja ninggal karo wong tuwa. Masih iku pilihane dhewe, masih iku seneng-senengane dhewe. Kudu tetep karo wong tuwa. Kudu njaluk pangestu Njaluk wong pangestu tuwa. ya. Heeh. Wis perkara rabi, perkara nikah, iki sing penting niate. Niat yo. Enak malu biniat. Lah, mula nek nalikane nikah niatono ibadah. Niat ibadah. Wong nek gelem nikah niati ibadah nyatane yo apik. Nyatane piye? Lho aku mbiyen urung nikah je bojang Ya. gak ndek apa-apa. Kowe bujang kae ra ndek apa? Ora ndek apa-apa. Bareng wis nikah ngono kae. Walah ndek marek-marek. Duwe apa, Pak? BNI, BRI, Loh Jinawe, Bang Plecit, Bang Mekar, duwe marek-marek saiki bar nikah Mas Am. Dilungkas. Apa? Jaluk koperasi merah putih. Kok iso malah kaken Wong utang iku. mlakuwe urung kok apa njaluk nggone koperasi merah putih. Lah ora duwe apa-apa bareng rabi kok malah duwe utang sakmono akeh. Lho ndi marek-marek to iku ndi pokoke ditenono. Kenapa? Angger bar dadi nganten mesti ndek bojo. Nek ora iku lho takono wong sak ngiri.
Ya mesti ya. Lho lah iya. Lho angger manten yo mesti yo duwe bojo. Ora terus ndek bojo. Yo duwe bojo kok iso. Lah kok senengamu gawe kata-kata ora genah. Lho lah iya bener apa ora omonge Pak iki? Yo bener. Lah iya angger bar dadi nganten titenono ora duwe bojo. Yo mesti iku wis lumrah. Kok iso? Dongakno sing apik wis. Iya. Memang dongam piye? Dongaku yo dongane sapa? Dongam karo ngantene mang piye? Oh didongake. Iya. Muga-muga Mas manten, Mbak manten dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Walah. Kok Mbah Mudin ndongakno sakinah mawaddah warahmah. terus? Naib ndongakno sakinah mawaddah warahmah. Iya. Wong ngantene teko ya ndongakno sakinah mawaddah warahmah. Lho sakinah mawaddah Lah warahmah. iki suwe-suwe sakinah ra entek. Eh, Apa? maksudnya sakinah mawaddah warahmah iku ora sakinah tonggom kok iso. Kowe ngerti karepe apa ora? Sakinah mawaddah iku warahmah. Sakinah mawaddah warahmah iki apa? Tegese iku iso dadi keluarga ingkang ayem tentrem, iso dadi keluarga ingkang nganti tumekane akhir mbah pokoke ngono. Wis pokoke rukun, tenang, Rukun, tentrem, betul. damai ngono ya. Ku nek Mbah Mudin Pak Naib, Lah terus nek dagelan iku siji. kok seje. Sakinah mawaddah warahmah. Bedane piye? Sakinah. Sakinah. Sakmene kae nang kene iki padha ndongakno muga-muga ngantene mbirsa uripe genah. Lho iku sakinah. Sakmene kae padha ndongakno muga-muga ngantene somben uripe genah. Mergo jarene dongane wong 40 Iya, padha iya. karo dongane wali siji. Wali siji, Sing nang kene 40 punjul e. 40 punjul. Muga-muga dijabahi uripe mantene mbek iso genah. Amin. Ku sakinah. Sakinah. Eh. Terus mawaddah. Mawadah. Apa iku? Tamune iki mawadah. Kok tamune? Heeh. Mawaddah. Mangan wareg seh suguhi jadah. Oh, mawadah iku. Mangan wareg. Seh suguhi jadah. Iya iya iya. Oh. Terus bariku warahmah. Waromahe ketoprak sak rombongan warohmah. Lah kok iso ketoprak sak rombongan? Heeh. Warahmah iya apa? Engko sore do warohmah. Lah apa iku? Wareg terus rokokan dondang turu lumah-lumah. Mergo main wis pirang-pirang dina mlayu ning Tuban ning Jonegoro, balik Bluro. Bluro. Bengi mau apa ndek bengi mlayu neh ning Tuban. Iya. Saiki wilayah Rembang. Rembang. Eta rasane uripe dhewe kaya manuk. Apa Kok iso kaya manuk iki? Lah kleper rono. Iya ta? Iya. Apa ra tak nyanyi mumpung ngono eling nek gak ono ngono kae loap laplung aplung. Gaya marep budal ning omah paling lah apa. Lah iya. Gawean sampingane ya ora duwe ngono. Wis ora apa-apa lho kowe ngenyek karo aku ah. Lah kok ngenyek piye? Nek gak duwe gawe sampeyan iki Lho lho. kowe nek ora ndagel ngene iki nek toprak ora main ning omah lah apa paling mau ngap-ngap ra duwe sampingan. Lho. Kowe ora ngerti paham saiki. Lho ora ngerti aku wis. Samping aku saiki DPRR. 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 Umumnya yo DPRD apa DPR ah? Iku nek umum DPRD. DPR RI. Aku DPRR DPRR apa? dodol pentol rono rene. Lho. Berarti DPR RR. Wah, aku ndek poso genah wis entuk tambelan kok. Apa? Lah mbam loro kae apa? Mbam loro gang 45 dino terus gak ono kabeh terus aku entuk beras, entuk mie, entuk gula, tanggo tambelan. Lu malah seneng kowe. Kowe malah seneng. Rezeki nomplok ngono. Oh paling yo mau pateni dhewe nek gak iso. Lambem omong-omong. Lah kowe modal ngerti mbahku ora ono kok kowe malah seneng. Lah ya batin wah beneran cah poso-poso iki mbah. Basotik ora ono entuk tambelan ben, entuk beras, entuk mie, entuk gula. Gula untuk mie. Iki bar sesuk mbah wedok iku meno. Lho, mbah wedok Sok suruh ape tanggo tambelan neh. kok gundolem ngono kok iso. Ya wis pancene awak dhewe iki netepi darmaning dagelan. Iya. Wis pira-pira senajan to karek tenaga-tenaga koretan tetep semangat. Tetap semangat. Iya to. Menghibur. Menghibur. Apa nyanyi? Nyanyi. Nyanyi yo. Nyanyi. Iya. Nembang apa lagu kawak apa anyar? Anyar apa kawak? Iso kowe. Yo iso. Nek sing kawak. Kawak, nek kawak rada lali ya ujane. Kawak rada lali. Kawak lali. Lali. Ya wis nek ngono sing anyar. Anyar yo ora ngeling ah.
Bocah teng iwo-iwo ngene tak uncalno nang kedokan ora iso. Oh gaya arep nguncalno. Ayo nyanyi. Nyanyi. Imang pesenane Pak Sapari yo. Kenapa? Anu Mbah Kemet aku gawakno dagelan sing modele kaya potelot no nggih anu Pak Sapari. Oh, Kulo ketelot. nek tajak ngono lho. Oh, bocah gantenge ngene bagus lencir kuning ngene kok iso. Wotong am GR. Kok GR. Aku lho ya Kenapa? ora ujara kaul. Kenapa? Kok oleh milihno. Ya. Kowe tak balekno aku golek anak liyane kowe. Balekno Lah asal. kok golek anak liyane aku. Lho tenan ah. Lho, apa iku Model kekuranganku lho sedina pakani ping 3 ya ora iso lemu pancet ae. Wakane sok sore awan sore esuk aja kaya Kowe bocah ngerti iki apa sebab, e? ora ndang gede-gede njaluk dikompo apa piye. Kok iso? Lah wong pakane yo cilik kok iso mau anak-anak mok kan lemu mok kan nurut sapa? Aku cilik kan lincah. Lincah apa? Ora lincah apa anu bum ndanak limo nyatane nek aku gak lincah apa iso? Iku kebringas. Ayo iso. Dalem. Iya. Apa? Lho, menghibur. Nyanyi. Heeh. Ya, oke. Rasa delok jam wis pokoke iki kok Lagu kawak? iya. Apa anyar? Apa lagune bocah cilik-cilik? cilik-cilik Bocah cilik-cilik. sing piye? Ya sing iku ah. Bocah cilik-cilik kuwi Malah selawatan. lungguh tarik-tarik kelakuane becik udele didodol pitik ngono kae. Maksud total pitik Sing iki. piye? Sulawatan ya ora apa-apa ngono. Selawatan ya ora apa-apa. Gak apa-apa sulawatan. Heeh. Sing ndi? Eh? Sing ndi? Sembarang kali lho. Aku selawatan rapate apal. Selawatan rapate apal. Kowe iki aja isini-isini aku. Lah kok sini-sini piye? Kowe iki wis wani munggah panggung, wis wani nampa job, Ya. kudu siap. Lho ya siap ah. Lah iya. Lho mok kan siap piye lho, mok kan siap nang panggung mok kan ngene ae. Maksude iki siap apa kira-kira apa sing baturno ngono ku lho. Oh, ya Ah. nyanyi ae. Nyanyi. Oke. Lagune sing kira-kira jumbuh karo kajate Pak Sapari. Dadi meneh semangat karo ngantene kawitane wong bebojoan iki piye? Kawitane wong bojoan. Malah bingung neh aku. Lho, lah piye? Lah jare ngejak nyanyi kok malah Iya, ya wis ayo apa? Lagune apa? lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Lho anak-anak. Iya. Ya sing piye? Yo. Lagu anak-anak sing no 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 ne no ne ne no. Oh, ya. No no. Salatullah salamullah selawatan. Heeh. Piye ya lagune aku kok lali. Satu-satu aku sayangiku. Lagune bocah Lah, iku. taman kawak-kawak iku. Taman kanak-kanak. Lah sekolahku wis suwi ra dadi taman kawak-kawak. Oh berarti yo kawuk gak kawak. Iso. Nah, Satu-satu aku sayang ibu. Kedua aku sayang ayah. Lah tiga Sayang adik kakak. 1, 2, 3. Sayang semuanya. Ngono yo iso. Iso masih wis tuwek yo eling memoriku jos. Berarti tak akoni. Lho. Daya ingatem sangatlah tinggi. Weh. Jos tenan. Aku yo apa ae eling. Eling. Sing ora eling apa? Apa? Nyaur utang. Gak eling Kok aku. model. Gak eling aku. Kowe tak akoni elinganem kuat. Lho iso. Makane HP 6 carry terus angger main. Oh, ambemu. Main ping 3 HP carry ping 4. Ngancen wong anu ngene iki mremakno karo konter kok. Kok mremakno. Lho, nek ora ngono ora randang payu-payu kontere. Iso sake aku karo konter-konter iku. Tak ganti iso. Oke. Tak ganti basa Jawa ya. Lho, jebot basa Jawa, basa Cina, basa Arab aku wis Weh, biasa. basa Cina ya iso. Lho ora iso napa? Iso. Dagelane kudu iso basa sembarang kalir. Mosok Basa Cina, basa Jawa, basa Arab kudu iso. basa Cina ne siji, It, Loro. ji, 3, sam, 4. su. Weh, iya. Oh. Nek loro 1, 4, 4. Jiwit susu. Kok jiwet susu iki piye? Loro siji papat. Jiwit, jiit susu. Ah. Jiit Jiit susu. Ji Said Ji Samsu 5. 5 enggo. 5 nggo. Heeh. Lah nek 6. Lak ajeng mantuk, Bu. Nggih atos-atos nggih, Bu. Nggih, Bu. Nggih. Mugi-mugi teng dalan mboten enten napa-napa. Kowe dinteni kondang nyanyi ra nyanyi delok angremeng. Kondang nyanyi kowe.
Jangan nyanyi. Sampean pun wangsul riyen kok. Ajeng dinyanyekke syuting jenenganmu kesusu mantuk. Nek jenengan boten wangsul nggih kula nyanyekke mengke jam 7. Ngawur ae to jam 6 kurang kabeh. Oh jam 7. Sida nyanyi apa ora? Nyanyi. Oke. Bu engko ben balik neh. Nyanyi apa? Kesayangan apa lho. Dadine lagune cah nom lho. Orjine wis siap. Rasa kuatir. Sik. Tukang orjine gak ono. Gak ono. Turu. Abang. Ono apa ora? Mas Orjen siap? Ada Mas Orjen? Siap. Turu. Wah turu malan. Wah ganti walang kekek. Walang kekek nggih siap. Walang kekek piye, Pak? Walang kekek. Walang kekek kok piye? Lagu Yen liwat aku kelingan. iku malah lagu Yenli. Walang kekek nggih, walang kekek mawon anu bae. Nggih, walang kekek mawon nggih. Semoga walang kekek pun aturaken alon-alonan mbane adem. Ayo. Mane ayo nandur sing kena dipangan. Mas walang kekek di ombone walang kekek gong lit por ati walang kekek mencok ning tembok mata mane mencok ning pari aja ngenyek karo wong wedok tinggal manut tinduri walang kekek walange aton mencok ning kara ayo kanca padha berjuang labuh negara. Gandes luas sak soe mikul sakit pintu senenge banget ora bisa kumpul Ngisor dhuwur apa arane bumi langit isine donya golek sedulur piye carane lan sengit ya didono. mana datang ento dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Kembang turi dek melok-melok sego wadang sisane sore ra peduli tangga alok-alok sandang pangan goleki dhewe tenang kok dik karepmu gek kepiye ora
Napa? Muga-muga sing kabeh sing padha rene diparingi urip makmur. Amin. Heeh. Lakone to critane ditutukno. Ditutukno ya, Pak. Jarene dagelan kae ya iso lagon, Bisa lagon. lakon, ya guyon. Ya. Ben iso kecakup kabeh diterusno kaya piye sampurnane lakon iki. Kekurangane nyuwun pangapura karo kabeh Bapak Ibu sing padha rawuh. Ayo. Aja nganti kok bacotke. Kabeh iki mau bakal mbebayani lan bakal ngrugekke kelawan kowe. Mengko dhisik to sedulur. Satenane kuwi sapa wis gondeli kelawan aku. Sakwise aku kepengin banget mungkasi nyawaku ning papan kene. Aku Sidarta. Sidarta, Putra murid ning Putat Selah. aku Respati. Kowe Respati. Respati tak bacotke ya. Iya Kakang Sidarta. Aja nganti kok bacotke nggonmu arep mungkasi marang nyawamu. Jalaran ngopo? Jalaran lamun toh kok nganti kelakon liganing pusaka tumancep menyang jiwa ragamu. Iki bakal utawa kena dinarani mati nesta. Mati nesta Kakang. Tegesen mati nesta iki sing kepiye Kakang Sidarta? Sawening titah nek nganti kelakon mungkasi nyawane iki nanti mati nesta. Iki cilakane besok nyawane ora bakal tinampa marang Gusti lho. Waduh, yen kono kleru tumindaku Kakang Sidarta. Respati, Matur nuwun sampeyan wis ngilingake kabeh tumindakku sing wis luput. Saumpamaning papan kene ora ana sampeyan Kakang Sidarta, mesti aku wis klakon tumekaning pati. mula sangka kuwi ya Respati. Iya Kakang. Ning sing tak jaluk lamun toh tumindak iki dipikir luwih. Iya Kakang, ra bakal tak pindhone tumindakku sing kleru Ning yo Kakang. ngono, Iya Kakang. tuwuh rasa pitakon sakjroning atiku lho Respati. Heeh. Atasing kowe iki bocah wadon kok arep mungkasi marang nyawamu. Lha iki lak nek ora ana perkara sengara kelakon. Ya pancen bener Kakang. Ya kene aku bakal tegolan mentolo sing kaya ngono jalaran. Kabeh iki mau krasaning aku rek ning
ceritane ngono kuwi. Heeh. Ya. Respati, Kakang. njur saiki saka karepmu kowe arep tumindak apa? Kakang Sidarta. Gede banget rasa wirangku kabeh saka tumindake Paman Brojonata. Sajroning atiku aku kepengin banget bales wirang saka tumindake Paman Brojonata Kakang Sidarta. Arep Nanging bales aku ngerti. Aku mawas diri. Sopo? Sopo Respati? Respati ra bisa tanding. Kawan Paman Brojonata apa maneh aku bales wirange Paman Brojonata Kakang Sidarta. Kabeh mau bakal kelakon Respati. Lamun toh Respati arep bareng balas wirange Brojonata. Jur kanthi cara kepiye aku bisa kelakon bales wirang Paman Brojonata Kakang Sidarta. Lamun toh kowe bisa darbe Aji Kawijayan Brajamusti. Aji Kawijayan Brajamusti. Tenan kuwi Kakang? Kakang Sidarta. Kenapa? Yen kaya ngono dina iki uga aku kepengin age-age duweni Aji Kawijayan Brajamusti Kakang. Apa kaya ngono? Heeh. Nek pancen kowe kepengin darbe Aji Kawijayan Brajamusti, raketang sethithik aku bisa ulang-ulang kalah. Sampeyan bakal ulang-ulang lawan aku Kakang. Iya. Iya Kakang, aku sanggup. Sago. Heeh. Ning syarate lho, Di. Syarate piye kuwi Kakang? Ati lan pikiran kudu nyawiji, ora kena kengguh marang samu barang apa wae. Ati pikiran manunggal nyawiji ora kena kenggo sambarang apa wae. Yo, Bener. aku sanggup Kakang. Sago. Aku sanggup. Sawangen kae yo, Apa Kakang? kae ana watu kang. Watu kae sing jemugrok samono gedene kae Kakang. Kuwi bener. Ora ana bedane marang gunung gedhe kae. Kae bakal ndak tamani Aji Kawijayan Brajamusti. Kinanti ati lan pikiran Yo. kudu manunggal nyawiji dadi siji, ora kena kengguh. Ya wis, yen kene gawe Sawangen iki ya. Kakang. Brajamusti. Kepengen. Kowe wis madhep mantep. Mongko aku iki mau wis ngedohke piye carane nggone ngetokke Aji Kawijayan kuwi mau. Ya. Saiki lho mati. Saiki ganti aku ya, Kakang. Aji Raja Musti. Lah kok ora apa-apa ya Kakang watu kae? Lah mbok menawa atimu kurang mantep jen. Sewuto rajur. Ya wis, nek ngono bebarengan barengan ya. Yo Kakang. Ning sadurunge ya sepurane wae. Lamun kowe iki tak dumuk. Alah mbok dumukake aku ya gelem matur sampean sing Senengane dumuk. kok. Ora apa-apa aku Ayo dumuk barengan bagus. ya. Dibatin ati lan pikiran nyawiji ngetokke Aji Kawijayan Brajamusti. Aji Raja Saiki kowe wis darbe Aji Kawijayan Brajamusti, kowe bisa
Tak jaluk aja nganti kowe kleru. Nggonmu milih calon bojo lho ya. Anjirane kampun kuatos, Bapak. Sajroning atiku, kula menika sampun nggadahi titian kok, Wela sampe melu. Mikir. Seketop. Mendek Bray. Ana kabar gembira. Ana kabar cilaka iki. Lho kabar cilaka kabar apa? Sampeyan do regejikan dhewe. Ya to pertikahanan pertapan ora. Lho ono apa lek? Lho, Bapak Resi Gotama karo Endang Mustika ki diberadat Bupati Barat Madya.